Sampeyan sholat, ati sampeyan sambung temenanan karo Allah, ati sampeyan eling temenanan karo Gusti Allah, iku wis ping pira? Ping pira? Ayo belas kok. Belas. Kate sholat iku yo oleh noto ngadeg iso ditepwa to ngene ngene. Iku sik nepakno sarung, nepakno klambi, nepakno kopiah. Usholli ngomene ngene ngomwe aku nang salat koyo ngono kudu jengklang rasane ono to kate salat umek lek ono terus nepak nang ngomene usholli fardol usholli fardol takbir iki yo alus Allah nyaris tak terdengar. Coba maca iftitah dan kabira walhamdulillahi katsira. Udan terus. Subhanallah bukrata wa asila. Wortel bosok tenan iki rasane. Allahu akbar. Kek regane wis murah kena udan sisan. Ya Allahu liman hamidah. Panen pora menih. Allahu akbar nang bondone tau tangan kabeh. Allahu akbar diatur ngene bongko temen iki rasane. Allahu akbar ke ulane ki akeh wong duwe gawe. Allahu akbar besan yo manak. Tewek yo monak manak ae. Wong salat iki kok ber ngelokno besane manak. Lho ngono ku gak sampean to, aku yo iya. Lho jujur mawon to. Kapan sih kita sholat bisa khusyuk bener itu kapan? Halo? Jujur mawon. Nek kelas wong awam kula jenengan alah alah alah. Ambok serbanmu lho dawane 500 meter. Halo? Jujur mawon. Kula nggih ngoten, iki mau sholat maghrib. Masya Allah, isek jadwale isek loro. Awak ikau wesel ngono Allahu akbar wong-wong nunggu ndek ngarep iki kate ngajak ngobrol ae wis gak ngrasakno awak payah yo salat iki kok bermikir ngono me Allah liman hamidah ngomong diluk gak popo roh wong awak payah ndak karuan dia ngecopros ae ngono karena aku wayahe istirahat ora usah diganggu pake lungguh tok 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 ngene gregeten aku ngono. Ini suruh waktu, dibagi waktu ini tambah dijak ngomong akhirnya wayang ngaji, pekoh gak iso ngaji. Makanya kadang aku dilokno jarno, dilokno angkuh, jarno, dilokno sombong, sakarepmu aku. Yang penting tujuanku apa? Aku kepingin istirahat cukup, nanti waktunya ngaji iso maksimal, fresh. Lagi teko digeruduk wong sak pirang-pirang dijak ngomongin, mriko panenan nopo, mriko musim nopo. Aku rasane ngono. Paling ra seneng aku ngomong yang ngomong dulu ae sampai ke bawah nggone salat ngene jarno aku diarani angko ra ngurus nek aku yang penting tujuanku apik ngono nek aku nyindir panitia-panitia aku lho sing tak sindir ya ini perlakukan bukan hanya kepada saya sinten mawon lihat kondisinya kalau perlu kita payah golekno dukun pijet lho ngono ora cerdas blas modele kok. Loh, nek saya ngomong tak omong no apa anane daripada gak tak omong aku ngrundel dadi dosa lho omong no nek aku nyantai aku ra seneng ya wis rambo undang neh ra paten saya tujuannya baik kok ini kritik yang membangun Pak Lurah tadi kan kayak gitu ngono lho maksudnya nanti lagi ini untuk evaluasi kan ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-muttasifu bi jami'i sifatil kamali mukhtassa. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh al-bashiru liman ittaqa wan nadhiru liman 'asa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil mu'jizati allati la tustaqsa wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi al-fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sa'adat al-afadil ulama'an al-kurama wa masyayikhun al-a'izza engkang sangat kula ta'zimi, kula suwuni pangestu lan pendungo, soho engkang tansah dipun mulyaaken Allah. Wonten ngarsanipun para alim, ulama, para masyayikh, para sesepuh lan bini sepuh, langkung-langkung para kiai. Ki niku wong tuwa, mboten kudu tuwa umure mawon, nanging tuwa ilmune, tuwa akhlake, tuwa atine, tuwa amaliae, tuwa ibadae. Yai tegese bisa ngayai apa-apa, isok sembarang kalir, mampu menyelesaikan berbagai macam permasalahan, problem yang terjadi di umat, di tengah-tengah masyarakat. Niku kiai mulane terus ditimbali mbah, mergo pinter nambahi. Nggih. Sing ngene-ngene iki duduk kiai ini, niki Pak Yai. Nek wis numpak terus ngrayai. Artinya numpak sepeda motor gitu. Masuk numpak tok kaya gerayah-gerayah setir, gerayah-gerayah rem, kopling, macam-macam. Artinya tidak semua kiai ku gendah ngono lho. No, zaman akhir malah wakeh kiai sing orang gendah. Tapi kene gak kiai gak oleh ngomongno iki. Kalau Imam Ghazali mengklasifikasikan ada ulama usu, ulama-ulama yang jahat, kiai-kiai sing orang gendah lek cara sakniki. Wong sepuh biyen ngelompokno kiai niku macem-macem. Ana kiai tutur, ana kiai catur, ana kiai sembur. Kiai tutur itu kiai ahli tutur-tutur, ahli nasihat, ahli mulang muruk ngaji, ahli nambah semangat ibadai umat, ahli nambah kekuatan iman takwane umat, ahli mendamaikan umat, merukunkan umat, iku kiai tutur. Ono kiai catur, kiai yang ikut bermain dalam percaturan politik. Biasanya kiai semacam ini lebih sering ke pendopo daripada ke masjid, lebih sering ke perusahaan daripada ke pengajian, lebih dekat dengan pejabat daripada dengan umat, luwe seneng ngintak-ngintik ngurusi proposal timbangane mucal. Mohon maaf barangkali ada yang merasa tercelekiti.
Saya berbicara fakta, saya berbicara realita. Niku Kiai Catur namanya. Wonten Kiai Sembur, niku Kiai tukang suwuk. Gaweane nyemburi wong. Itu cilik apa itu gede? Jadi ono Kiai Tutur, ono Kiai Catur, ono Kiai Sembur. Niki sing paling elek dhewe Kiai Nganggur. Wis saking eleke wong tanggane gak doyan. Ono tanggae slametan duwe gawe hajatan gak diundang, nganggur ganti gawean. Kiai Nganggur iku wis elek. Ijik ono sing luwih elek meneh yaiku Kiai Ngawur. Ora iso ngaji dadi kiai. Maca ayat Quran salah, maca hadis ora tepak, tapi senengane dalil. Apal ayat Quran loro angger petuk uang didalili. Ketemu uang metu dalile qulat ta'ala. Padahal me apal ayat Quran loro. Apal hadis telu janji ketemu uang metu dalile qulat sallallahu alaihi wasallam. Iso dalil tapi kadang yo gak weruh dalan. Oke, dalil niku apik. Tapi lihat-lihat dulu yang didalili udah siap nerima apa belum? Situasinya bagaimana? Kondisinya bagaimana? Tempatnya di mana? Jok ngawur, mungkin nek ngawur malah ndak karu-karuan dalile. Ono arek nom-noman nonton konser dangdut, joget meruntus mendem. Karo nyekek botol, nyekeli botol. Mripate wabeng kaya mari klebon norong-norong. Dicedhaki marot teblek pundake didalili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yakin disampluk botol kon. Carane gak ngono. Tunggu dulu, engko lek wis dene lerep anteng sareh lungguh genah diomongi alon-alon, tuturi alon-alon. Seperti itu pula Rasulullah dalam menghadapi orang caranya kan berbeda-beda. Ada orang masuk Islam karo Kanjeng Nabi dipesen ikhfi islamak, rahasiakan dulu Islammu. Kenapa? Keluargamu, lingkunganmu, masyarakatmu ndak seneng nek awakmu mlebu Islam, gak siap menerima keislamanmu. Kon dimusuhi gak kuat. Meneng-menengan dhisik. Tapi ada juga yang begitu masuk Islam langsung disuruh terang-terangan. Ketika yang dihadapi Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, Kanjeng Nabi dawuhe malah man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi. Siapa di antara kalian yang melihat ada kemungkaran, rubah dengan tangan, rubah dengan kekuatan. Sayyidina Umar, wonge gagah, gede dukur, sakti, jangankan manusia, setan nek karo Sayyidina Umar wedi. Ana embong arep dilewati Sayyidina Umar. Iku jarak 10 mil setan wis melayu kabeh. Sing lewat Sayyidina Umar, nek sing lewat wong kerajaan ya malah ngumpul setane. Kumpul-kumpul, kanca dhewe arep teko ya ngono. Satu ketika Kanjeng Nabi kalih Sayyidina Umar pas lenggah ten gene serambine masjid, ana wong badui. Wong badui ku wong desa bodho. Masuk masjid nyok-nyok-nyok-nyok-nyok nang pojokane masjid, ngoyo keracak-keracak-keracak-keracak-keracak. Sayyidina Umar lihat langsung bangkit sambil menghunus pedang. Kurang ajar. Arep diketok mbuh apane ngono. Pedang dicungne ngene. Arep diketok. Dipenggak karo Kanjeng Nabi, "Kalla ya Umar. Ojo Umar, arep mbok apakno? Ketok mawon." Apane sing mbok ketok? Konoane ngono. Lha kok mbok ketok? Lah niku mungkar. Ngoyo nang masjid, ama qulta li ya Rasulullah man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi. Bukankah engkau telah mengatakan kepadaku wahai Rasulullah, siapa yang melihat kemungkaran rubah dengan kekuatan? Itu kan mungkar, kencing di masjid. Ketok ae. Kanjeng Nabi dawuh Umar, ketok yo ketok. Tapi masalahe wong iku mlebu Islam sik seminggu. Dene gak ngerti rumangsane masjid iki padha karo WC nasional.
Lah ono sing masjid iku kotor gak dibersihin, najis gak disuceni, ono telek cecek yang mek dibunderi kapur nang ditulisi awas telek ngono. Kan dianggap padha karo WC nasional. Yang kedua Umar, wong iku jeh nguyu. Lho kok arep mbok ora-ora kaya wong e mlayu, nguyune malah korat-karit tekan dindi. Artinya apa? Jangan kamu menyelesaikan masalah dengan cara yang lebih bermasalah, karena itu akan menimbulkan masalah baru yang lebih besar. Filosofinya seperti itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, bapak-bapak pejabat Muspika, Pak Lurah, Nek Dilulu Mblarah. Mulane ora oleh dilulu nemen-nemen. Ana sing gak tepak kritik, ada yang gak tepak kritik, kan harus seperti itu. Tokoh-tokoh masyarakat, senipun ingkang kula hormati, para majelis asatid, lek bahasane wong krajan ya para guru ingkang sedaya insyaallah saged digugu tur saged ditiru. Itu memang bahasa Jawa itu luar biasa dibanding bahasa lain. Hampir 30% bahasa Jawa itu kena di otak atik matuk. Nggih. Niki sing jenengan sing tak lungguhi dilungguhi niki namine kursi. Soale nek lungguh disingkur ora diwasi. Ana wong lungguh kursi karo madhep mrene lah gak ana. Mesti disingkur, disingkur ora diwasi. Basa Jawa lak ngoten, piring nek ngelapi karo miring. Mengkurep yo angel. Niki jenenge gelas. Gelas iki maksude lek wis tugel ora kena dilas. Ya apa lek ngelas beling. Garpu sigar-sigar ora dompo. Lemah mergo gelem didegi omah. Gak tau protes. Tanah tatanane genah. Bumi ditanduri tebu iso semi. Basa kramane siti soal isine wong mati. Hebat bahasa Jawa. Sampai awak sak kujur kena di otak adik matuk. Iki rambut mergo ram-ramane lembut. Cilik-cilik tau rasa linggis-linggis. Ram-ramane lembut. Digawe mikir jenenge batuk pangembate barang sing matuk. Digawe nyawang moto soalnya iso ngemot nek nyoto. Nek ketok nyoto iso dimot. Nek gak nyoto gak iso dimot. Contohnya entut. Gak ketok kan. Kuping kaku turun jer piping. Mumpama lemes, mungkin numpak sepeda motor iso kaya kipas iwir-iwir-iwir-iwir-iwir. Itu bahasa Jawa. Irung diarani irung ku itis, gak tau wurung. Jujur, ambu pindang ya pindang temen. Lho gitu, ambu brambang ya brambang temen, ambu sate ya sate temen, ambu telek ya telek temen, jujur gak ono telek ambu sate lah gak ono. Jujur irung. Lah nek ana pejabat sing tukang korupsi, irungmu ngono. Gak gelem gawe irung. Cangkem nek ana rejeki cancang ora mingkem. Ngisore janggut lek ketemu ajang manggut-manggut. Ngisor maneh weteng, isine ruwet tur peteng. Isine ruwet mau macam-macam ndek jero. Peteng gak nok lampune. Mburi iki diarani bokong, soalnya bentuke amba atik merkongkong. Wis jan. Basa Jawa ngono. Lho, wong nyolongan ku jenenge maling, soale amale wong sing ora eling. Nek eling gak kira nyolong, ngono lho. Nggih, wong wedok nakal diarani sundel. Mergo nafsune kendel. Letreke amit-amit kok. Tanda sing bayar kontan oleh nyanda. Lho, nakal maneh jenenge balon, sing bayar oleh kelon. Ngono. Lho, kelone nek nyekel alon-alon. Banter-banter jotosan jeneng. Ngono ku sik ana sing takon, "Pak, lah nek lonte, Pak?" jare. Lonte ki mung gaweane kelon karo metete ngono kuwi kok. Lah nek guru tukang mulang kudu kenek digugu ya kenek ditiru. Utawa guru nek minggu turu soalnya libur ya.
Saya sekedar mengingatkan teman-teman guru, apapun guru agama, guru umum, wis guru pokoknya, namanya saja digugu ditiru, panjenengan semua adalah panutan dari murid, teladan bagi murid. Apapun yang dilakukan oleh guru akan dicontoh dan diteladani oleh murid-muridnya. Ucapan, perbuatan, dan seluruh perilaku dari para guru akan menurun kepada murid-muridnya. Perilaku baik dari guru nurun baik kepada muridnya. Perilaku buruk dari guru pun juga akan menurun buruk pula kepada murid-muridnya. Tidak keliru kalau dulu ada pepatah mengatakan guru kenceng berdiri, murid kenceng berlari. Ketika guru melakukan kesalahan, muridnya akan melakukan kesalahan yang lebih fatal. Bahkan pepatah itu sekarang sudah semakin parah. Guru kenceng berdiri, murid mengencingi guru. Artinya, mendidik murid zaman sekarang jauh lebih sulit daripada mendidik murid zaman dulu. Betul? Kalau murid zaman dulu sama gurunya nurut-nurut, manut-manut. Dikongkon ngulon, ngulon. Gak ono sing wani ngalor ngidul ngetan. Nek murid sekarang diperintah gurune, ayo ngulon. Sik takon, lapo kudu ngulon? Ono apa ndek kulon lak ngono? Kalau murid zaman dulu ndak, wis ngulon, mbuh ono apa, mbuh lapo wis gak, pokok ngulon-ngulon. Mulai sekarang ndak. Dulu ono guru longgoh. Murid tuh kate lewat ngarepe gak wani. Ono pak guru, ono bu guru, gak wani lewat ngarepe, lewat burine. Atau kalau enggak gitu boleh dalan liyo. Kalau terpaksa enggak ada jalan lagi, itu satu-satunya jalan. Terpaksa lewat ngarepe, bungkuk-bungkuk, sungkuk-sungkuk, sandal dicangkel. Murid saniki ono gurune lungguh lewat ngarepe biasa, melayu mencolot atik ngentut. Biasa. Lho iya kok, apalagi gurune sih enom. Muridnya wedok, wis gede. Guru cocok main mata. Loh, maafkan sekarang lagi banyak orang yang suka main mata. Tidak peduli guru sama murid, kadang gitu. Kalau lagi mainin mata katanya, kalau yang dimainin mata sebelah kiri, ting ting ting, itu jari artinya I love you. Oh no, jari ini. Kalau kedip yang kanan, teng teng, ini ku I want to kiss you. Oh no, anek ketip karo ini maknanya I kelilipen you. Padahal salah satu faktor ilmune murid isok manfaat, isok barokah, wallahi itu karena khidmahnya kepada gurunya. Sa'alim-alime murid, sa'pinter-pintere murid, katik gak taklim, gak taat karo gurune, yakin ilmune gak manfaat, gak barokah. Murid biyen ku manut pak. Ono murid kok dedel, ngertes dedel nge? Wis koyok sampeyan lah. Diwurui ngaji lu wangel, diceluk karo kiai ini, lele lele, berene berene, kiai kiai, kono diwurui ngaji cek repotet dedel, enggak ya, gue lagi dedel, ayo mangapo, kan kan mangap, mangap muridnya, begitu mangap didoni, ada itu gede, wah, cerus, ayo dilek dilek, gak kata yang bantah, subhanallah. Mari ngelek idune kiai ini, murid dedeli kecerdasane ngalah no murid yang paling cerdas dewe. Ini murid bian manut ngono iku, digarap karo gurune ngono iku manut. Murid saiki diurus. Sik. Kiai ini duwe lara mengi apa gak? Oh, duwe lara mengi ketularan mengine temen. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim, cetek-cetek ae. Iki ono ulama besar. Namanya Syekh Fakhruddin Al-Arsabandi. Iki Syekh temenan nih, ora Syekh lor Syekh gitul setan Syekh kulon. Syekh temenanan. Beliau orang karomah, hebat, saking hebate. Janji butuh duit. Saku baju ditepuk, sak klambi kulit tutuk tuk, metu duite berubul sesuai kebutuhan. Kok butuh duit 10 juta, saya klambi ditutuk tuk berubul metu 10 juta. Butuh 20 juta. Saya kelambi ditutup, tuk, berubul, metu 20 juta. Subhanallah, hebat. Lah aku mau kok iso ngene, gak ada ceramah tekan dinti aku.
Butuh duit tutak tutuk sak ngono. Ini subhanallah. Ditanya sama orang, "Ya Syekh, bimanil tahadhil karamah?" Panjenengan saged hebat koyo ngonten niku jalarane napa? Jawabannya apa? Li khidmati ustadi, karena khidmah saya pada guru saya. Pengabdian dan hormat saya kepada guru saya. Allahumma shalli ala Muhammad. Iku hebate wong pian. Murid zaman pian. Anak juga begitu. Mendidik anak zaman sekarang bagi orang tua jauh lebih sulit daripada mendidik anak zaman dulu. Leres napa mboten? Lek anak biyen nang wong tua manut-manut, nurut-nurut, dituturi wong tua, undingkluk khusyuk tawanduk, nyawang wajahe wong tua gak wani. Anak sakniki dituturi wong tuae banter balike. Ngono wong tua nang keprucut omong nang gone anak, balik omongane. Lele. Bapak rasane kliru duwe anak awakmu. Koncone bapak akeh, anake apik-apik gak kaya awakmu. Jere anak, "Ya apa, Pak? Saman kliru duwe anak aku." "Iya, padha ae, Pak, masih aku ya kliru duwe bapak sampean." "Koncoku yang akeh, Pak, bapake yang apik-apik gak kaya sampean." Oh, arek diomongi wong tua bantah, "Anakan napa kon?" Jadi anak, "Lah sampean bapakan napa?" "Nah, aku gak kira metu aja sampean polah-polah karo ibu ngono." Ngono kon karo wong tua kate wani, "Rugi aku le duwe anak kon." Jadi anak, "Aku badhe apa duwe bapak sampean?" "Ya gak mbateni. Ini sampean sing hati-hati ngomong karo anak zaman saiki. Kalau anak zaman dulu gak ono model ngono iku. Diomongi ono anak kok lungguh bantal. Ayo, ayo. Kailo bantal dilungguhi, gak oleh. Aja lungguh bantal, nggarai." No. Ini sak Indonesia iki kalimate padha. Lungguh bantal nggarai udunen. Betapa wong biyen nasihat cukup dengan nasihat seperti itu dalam mendidik akhlak, etika, tata krama. Aja lungguh bantal ndak udunen, itu kan pendidikan akhlak. Bantal iku gawe sirah, lho kok dilungguhi bokong, gak elok. Ngono tok. Tapi mancep sampai saiki kata-kata iku. Wong biyen lek nuturi ra usah goletae ora. Tapi mancepe lho sampai saiki. Ayo delokon saiki ustaz-ustaz saiki. Nek pidato saudara-saudara. Balas gak ono sing mlebu. Dan saya mencoba metode ya apa sih supaya mancep ndak atine wong. Tak coba kul huwaile. Wong tuwek sampai arek cilik lo mancep. Itu padahal maksud saya itu juga kritik. Kalau wong-wong sing ahli politik mesti paham. Rakyat kecil itu menjerit. Yang jadi imam, yang di atas itu aturan-aturan kok enggak jelas, kok bulet mau dikemanakan sih kita? Bulet aturan. Akhirnya rakyat kecil kan jerit. Aja mumet, aja bulet, aja suwe-suwe arep diapakne sih. Kul huwaile suwen ngono lho. Sangane sampean ora patek cerdas memahami politik dadi ya ora dunung ngono. Halo. Anak dulu diomongi wong kok jok lungguh bantal, gare udunen gak wani lungguh bantal. Arek saiki ayo coba. Heh, bantal dilungguhi. Gak oleh gare udunen jare sapa? Sopir bis iku kabeh lungguh bantal gak ono sing udunen. Biyen ana arek wedok perawan metu mari maghrib digetak nang ibuke. "Oh, kon niku perawan jek metu mari maghrib. Engko lek dicaplok Bathara Kala." "Gak wani metu mari maghrib, wedi dicaplok Bathara Kala." Lah Bathara Kala itu maksudnya kan minal jinnati wan nas. Ada Bathara Kala dari jin, ada Bathara Kala dari manusia kan. Ana Bathara Kala sing ketok, ana Bathara Kala sing ora ketok, ana Bathara Kala sing balane grandong, ana sing doyan lontong. Saya sering sampaikan itu, cara menghadapinya pun berbeda. Kalau Bathara Kala barane grandong gampang, wacan ayat kursi kobong, mesti melayu. Nah, Bathara Kala sing duyan lontong musuhe dudu ayat kursi, ayate tinggalen, kursine jonjung sawatno ngono. Lho kalau perawan zaman dulu ndak berani keluar abis maghrib, wedi dicaplok Bathara Kala. Oh, narek wedok saiki diomongi ngono, "Ojak metu mari maghrib kon, dicaplok Bathara Kala." "Entepaan?"
aku wis sawe pengen dicaplok gak, dicaplok-caplok ae. Anak dulu itu manut karo wong tua, sampai nikah itu apa kata orang tua? Dirabekno wong tua ku ya manut. Karo bakal bojone ku gak roh, gak kenal, gak apa. Manut. Mangkane zaman biyen isih akeh manten gak patut, gak wawuh. Lungguh kemantenan sing manten lanang madhep mrono, manten wedok madhep mrono. Tapi nyatane ben taun yo procat-procot iki. Ayo saiki sampean duwe anak wedok, sampean tari sampean nikahno lek manut. Nduk, tak olehno iko nduk yo. Solikin niko. Mbu gak seneng solikin aku arek jemburis ngono. Manut to nyang ibu. Ibuku oleh bapakmu biyen yo manut mbahmu. Gak ono wong tua kepengin jlempurno anak, jenenge wong tua kepengin ngenakno uripe anak. Manut to emo. Dikongkon manut emo. Lah nek sampean maksa yo solikin kon rabi sampean. Anak saiki. Sampean gak hati-hati, anallah. Boten maksudku sing gak melurun gak usah cerewet. Koyok nyumbang piro ae. Garing rungokno rewel. Wis meneng kok. Bapak, Ibu, hadirin hadirat, dulur-dulur kula sedaya jamaah. Alhamdulillah niki dalu jamaah kuwatah sanget. Wonten saking jamaah Yasin, wonten saking jamaah tahlil, dan jamaah istighosah, jamaah sholawat, jamaah toriqoh, jamaah manakib, dan yang paling kathah nih rupine jamaah rasan-rasan. Yono jamaah banteng bareng yono, jamaah jaranan, tapi saya agak jamaah rasan-rasan, lambe-lambe kudungan. Sak ruwe mripate ya diomong. Mbok ana tangga sing lanang ganteng sing wedok elek, ngono ku ya diomong. Tantokan Dik, kalau Dik, ya Allah sing lanang ganteng barang sing wedok kaya garangan anyang-anyangen. Oh sing lakoni no gak lapo-lapo, ngelambemu. Mbok kok ngono wong wedok. Ana tanggae mbah ngono mah, ya ngono lambene sing gak betah. Bah wong iku kok iso gawe omah koyo ngono gedene duwe teko ndi mbak ngono. Sing dijak omong ya setel. Aku ya gak nyangka. Rahmatipun Gusti Allah. Amin. Eh Bu, jenengan amin semangat, Bu. Telah. Jenengan semangat, jenengan semangat, Bu. Kula nggih semangat. Tapi nek jenengan loyo, kula nggih katon loyo, Bu. Aku kan tergantung kamu, saya. Kalau kamu oke, aku juga oke. Semangat nggih. Amin. Soyo ingkang sami hadir derek hormat acara dalu menika. Mugi-mugi pinaringan hidayahipun Gusti Allah. Amin. Saya ingkang rawuh mugi-mugi pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Amin. Saya ingkang rawuh mugi-mugi pinaringan barokahipun Gusti Allah. Amin. Saya ingkang rawuh mugi-mugi pinaringan ridhanipun Gusti Allah. Amin. Saya ingkang rawuh mugi-mugi dipun paringi manfaat ilmune. Amin. Tetep Islame. Kuat imane, husnul khotimah pungkasane, barokah uripe, tentrem rumah tanggane, solih solihah putra putrine, kathah rizkine,
kathah sedulure, kathah amal saleh, kathah ibadahe, kathah ganjarane, kathah utange. Salat jamaah di masjid, istrinya diajak. Kok sak konangan. Mboten maksud kula niku utang nglakoni kesaenan. Senak iki pengertiane nang kulo swarga kabeh. Senak ngene ngaji jamaah saiki to. Tur mlebune yo bareng. Jadi keluarga yang utuh, bahagia di dunia, keluargane sama raba, sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Di akhirat yang utuh hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araf muttaqin. Soalnya kemungkinannya kan macam-macam jamaah, oke? Wonten sing tentunya Allah bagus keluarga. Hasil utama, wes waktu ini karena tapi bijak kan akhiratnya berantakan, semeroko kabeh. Alhamdulillah, min. Yang kita inginkan kan neng dunia utuh bahagia mulia dan akhirat itu utuh bahagia mulia semeroko kabeh. Ono kalane ten donya sing utuh dadi keluarga tapi sok ten akhirate bisa yang satu ke surga satunya ke neraka. Mungkin suami ke surga, istri ke neraka atau sebaliknya sing wedok mlebu neraka, sing lanang mlebu swarga. Hah? Pancet ada kalanya di akhiratnya nanti pisah, yang satu ke surga, yang satu ke neraka. Mungkin yang ke surga suami, yang ke neraka istri, atau sebaliknya, sing wedok ninggone neraka, sing lanang ninggone swarga. Hah? Mosok pancet. Wong wedok mesti protes mesti. Ya wis biar enggak ada yang protes. Suami istri dua-duanya ke surga. Tapi mungkin mlebune ora bareng. Sing siji mlebu dhisik, sijine kari. Yang satu masuk duluan, satu belakangan. Mungkin suami masuk duluan ke surga, istri belakangan. Atau sebaliknya, sing wedok keri, sing lanang mlebu swarga dhisik. Salah maneh? Ibu-ibu do mencebi aku. Ya wis, ben ibu-ibu gak mencep. Mungkin istri yang ke surga dulu. Lah, jereng. Suami belakangan. Ngene iki wong wedok gak seneng. Ini bukti Bapak kalau perempuan itu sukanya ketika dipuja dan diperhatikan. Memang mintanya dielem, diperhatekno. Iku wong wedok. Semakin sering dielem, semakin diperhatikan, semakin seneng. Iku wong wedok. Memang dalam beberapa hal perempuan berbeda dengan laki-laki dan ini harus betul-betul disadari oleh pasangan suami istri agar dalam kehidupan rumah tangga tidak terjadi disharmoni. Paham mboten kula ngomong ngeten niki? Paham apane? Oke. Pertama, laki-laki itu lebih mengedepankan pikiran, kalau perempuan lebih menggunakan perasaan. Mulane kadang-kadang koyo ora nyambung, sing lanang gawe pikiran, sing wedok gawe perasaan. Sehingga kalau terjadi cekcok dalam kehidupan rumah tangga, wong lanang lek ngomongi sing wedok lah ngene, sampeyan Bu ram mikir. Sing wedok lek jawab yo apa? Nah sampean dadi wong lanang lho Pak, gak ngerasakno. Yo karena satu pakai pikiran, satu pakai perasaan, mesti itu. Oke, laki-laki itu pakai pikiran, sehingga kalau ada masalah, lebih memilih diem dan menyendiri. Soalnya mikir, cari jawaban, cari solusi, mikir. Nek wong wedok enggak, perasaan itu enggak bisa diem. Dia harus mengalir, kalau didiemkan, mentek-mentek dadi udun. Mulanya kudu diberolno. Jadi Bapak harus menyadari bahwa berbicara itu bagian cara dari perempuan untuk melampiaskan perasaannya agar masalahnya jadi ringan. Mulane rata-rata wong wedok niku cerek. Lho ono masalah langsung deyek masuk perasaan, nyaprut etek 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 etek.
Nek wong lanang ndak, kalau ada masalah sama istri, diomongi dhisik, ngene lho, ngene lho, ngene lho, ngene lho. Nek gak diterima lah gak nyaprut. Nek wong wedok ndak, masuk perasaan dek langsung nyaprut, tek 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 tek. Nek wong lanang ndak, diomongi sik genah-genah, lah nek gak diterima lah gak nyaprut. Ketiga, laki-laki itu merasa dicintai apabila dipercaya. Semakin dipercaya, semakin merasa dicintai. Kalau perempuan merasa dicintai apabila dipuja dan diperhatikan. Semakin sering dielem, semakin sering diperhatikan, semakin merasa dicintai. Ini harus dipahami. Ibu sebagai istri, mbak, harus paham bahwa suami merasa dicintai apabila dipercaya. Kalau sudah tidak dipercaya atau sering dicurigai, itu suami merasa tidak lagi dicintai. Wong wedok kudu sadar. Dan bentuk dari kepercayaan, bukti dari kepercayaan istri kepada suami, ketika suami keluar rumah, nek wong lanang lunga, iku gak sering-sering ditelepon, gak sering-sering di SMS. Lanang metu sering ditelepon, sering di SMS, iku gregeten. Wis karuan pamit genah-genah jam 7 isuk, Dik aku berangkat. Kok paling teko ya jam 4 sore. Ya Mas, hati-hati. Berangkat, Dik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Genah lo janjian jam 4 teko. Ngono ku sik oleh 10 menit SMS. Tekon ndi, Pak? Iki wong lanang maca gregeten. Dibales iki karo sing lanang, teko embong. Ngono. 10 menit meneh SMS meneh. Karo sapa, Pak? Tambah gregeten sing lanang dibalesi karo menungso. Oleh selawe menit nelpon, ayo mau ana suarane wong wedok suarane sapa? Masyaallah lara, Bu. Mulane wis janji ya wis, nek gak penting temenanan jok sering-sering nelpon SMS. Nggih, Bu nggih. Bapak-bapak mulai besok aman, nggih. Beda dengan perempuan, kalau perempuan merasa dicintai apabila diperhatikan, dielem. Kalau tidak percaya bapak, Mbak Dane ini jenengan praktek. Nanti sampai rumah, praktek. Perhatikan istri bapak. Pandangi dalam-dalam. Sampan sawang dipandeng, ini perlu ojok kedip. Sawangan terus. Ngomong itu sawaneng langsung polai keloget, keloget. Mesti sawang, keloget, keloget. Ngapun sih pak, lapun sih pak, nyawang lapong. Ayo nyawang bujuni dewi masuk kau neng. Biasanya kamu nulek nyawang lapong. Biasanya lu nyawang kamu nulek lapong. Ayo aku nyawang bujuni dewi masuk kau neng. Tapi biasanya sama neng nyawang kan kamu nampong. Sawan neng pak. Mari ngono lemen. Titi ayo jauh agak-agak lagi ngelem. Titi ayo. Sama no dek, tak sawang-sawang, tambah tua kok tambah elek. Saman ku tambah tua kok tambah ya apa modele sejan nganggo sak nganggo ku pantes pinter ngeramu tawa bojoku wong wedok terus jentit lho wong wedok ku lek atine wis seneng mas yo blonjo titik lho ora masalah nggih Bu nggih lho Pak, wong wedok kuwi lek atine wis seneng, sampean gak atik njaluk iki lho ditawani. Ditawani apa, Jur? Ya apa-apa. Makane tapi jangan coba-coba. Jangan coba-coba mengelokkan mengelokkan yo. Perempuan. Jangan coba-coba menyakiti hati perempuan. Loro. Jangan sekali-kali menusuk perasaan perempuan. Tusuk yang lain saja. Loro. Wong lanang iki kadang ya ora genah. Mulane aku pesen tenan Pak, bojo sampean tambah lemu. Ya wis aja katik mbok lokno. Loro wong wedok dilokno. Malah enak bojo lemu to. Empuk. Lah timbang sampean duwe bojo kok urun jegrek ngono. Melaku sayak-sayak kaya pitik angkrem. Kena kipas angin ning guling. Didemek watuk, dibokno mengi. Ana wong wahing mencelat ngono. Antuk sing lemu. Mung kena gawe tenger.
Ini kalau bojoku paling seger dhewe. Pokoke merek LGX. Lemuk ginuk-ginuk. Apalagi kalau lagi musim banjir, enak duwe bojo lemu. Nek banjir, iya evakuasi barang-barang enggak usah golek pelampung, enggak usah golek perahu wis. Wis bojo kon mengkurepkan kambang dhek. TV munggah diseret. Balik mana kursi munggah tarik. Wong lanang kadang yo gak pengerten, bojo tambah lemu dilokno. Duduk omahe sing tingkat. Awak tingkat telu. Mesti ngamuk bojomu. Timbangane sampeyan gak iso nggae omah tingkat yo awakku sing tak tingkat kurang ta, tak tingkate meneh-meneh. Ngamuk. Wong lanang iki pengertian ngono. Wong wedok kate diajak nang di resepsi apa nang pasar nganggo pakaian apik rapi. Maunya sih nyeneng ning garwane. Begitu keluar biasanya kan minta pertimbangan. Pak, aku nggih pakaian iki cocok apa? Sing lanang kadang masyaallah dik kaya lontong ngene. Ngamuk langsung balik cengkelak, sringkut sentiat sledot, sringkut sentiat sledot, mlebu kamar blek mengkurep wis. Wong wedok kelas mengkurep ngene ku lumah-lumane repot. Halo. Ini gak dijak ngene merem kabeh ngajine. Ngaji nganti sekarang metodenya lain sama ngaji zaman dulu. Kalau kepengin ngaji sing temen ya nang pesantren ayo ngaji kitab gitu. Namanya aja pengajian umum kok aja padakno karo pengajian sing ora pati umum. Dan resiko bagi saya disenengi enggak disenengi orang itu resiko. Nyatane yo mendunia. Lho saya sadar ndak mungkin jamaah sekian banyak ribuan kok seneng kabeh ning aku ndak mungkin. Ono sing gak seneng lumrah. Jangankan saya, Kanjeng Nabi kurang apa? Sempurna tanpa celah, tanpa cacat, tanpa salah, gak tau elek. Iku akeh sing gak nyenengi. Wong kafir, wong Yahudi, wong munafik gak seneng ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sik gak disenengi wong apa maneh Kanjengan war jahit. Biasa kok, biasa. Biasa, ono sing seneng, ono sing gak seneng. Tapi aku yakin insya Allah sing seneng karo sing gak seneng tetep akeh sing seneng. Ono sing gak seneng arang-arang, iku sing atine bosok. Dijak ngaji gak senenge bosok atine. Dan saya gak mikir, gak disenengi wong jarno, dekne ra melok nyangoni kok. Nek apa mikir ngono-ngono iku gak kober. Coba ketika diomongno istri masuk neraka dulu, masuk surganya belakangan, gak terima. Begitu diomongno mungkin istri masuk surga dulu. Ini perempuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak gak usah susah, ini sekedar contoh, Pak. Mungkin istri yang ke surga duluan, suami belakangan. Kok bisa gitu? Iya, karena ketika di dunia istri lebih ahli ibadah daripada suami. Pahala istri lebih banyak daripada suami. Suami itu ahli zikir, ahli tafakkur, ahli taqarrub, ahli sholat sunnah, ahli puasa sunnah. Senin kemis yo gak tahu telat sing wedok. Kapan dino Senin sing wedok yo nyenen, kapan dino kemis sing wedok mesti. Lagi malam sholat hajat, tahajud rutin, begitu bangun tidur langsung berangkat jamaah subuh ke masjid. Istri bangun tidur langsung jamaah ke masjid. Sedangkan suami mazhabnya Mbah Surip, bangun tidur, bangun lagi, bangun. Kan gak imbang bapak. Istri bangun tidur langsung berangkat jamaah ke masjid. Sedangkan suami bangun tidur, bangun lagi, bangun. Sorry bapak, kalau memang kayak gitu modele, besok di akhirat istri masuk surga dulu, bapak dihukum neng neroko. Zaman bojo dihukum neng neroko kok guyang guyu tuh bu.
Ibu, ibu mau masuk surga, itu di depan pintu surga dijemput sama malaikat. Dan ibu ditawarin, selamat datang ibu. Ibu sekarang udah bisa masuk ke surga, tapi mohon maaf, suami ibu sementara masih dihukum di neraka. Itu suami ibu, sama dengke, kadose kok enggih maling. Mboten kadose ya iku bojomu. Mosok karo takon brentik-brentike rambute ya iku bojomu. Kadek kadose barang. Terus jenengan ditawarin bu sama malaikat, gimana ibu? Ibu nunggu bapak dulu atau ke surga langsung? Kira-kira mbenjang jenengan pripun jawabane bu? Langsung berarti bojomu mbok tombokno. Lho wani tombok piro sampeyan? Bapak sampean arep ditombokno, Pak. Oke, ibu, mungkin ketika di dunia ini ibu bisa aja ngomong kayak gitu, bisa jawab kayak gitu, bisa punya rencana kayak gitu. Langsung ae bisa, tapi di akhirat enggak bisa, Bu. Karena di sana nanti jawabannya otomatis. Otomatisnya gimana? Kalau memang suaminya tanggung jawab, qawwamuna 'alan nisa, tanggung jawab penuh kepada istri-istri dan anak-anaknya, kepada keluarga, maka otomatis jawaban ibu tetap kula rantos malaikat, niku bojo kula rantos. Jare malaikat, tapi suwe lho Bu iku prosese, Bu. Soale bojo sampean niku masalahe jowro iki. Akhirnya sampean disudono buku catatan amale. Iki lho Bu, lek gak percaya, catatan amale buku catatan amale bojo sampean disudono, bukakno halaman pertama, sret, adu pitik. Buka meneh halaman kedua, sret, adu jangkrik. Halaman ketiga, sret, kope. Halaman keempat, sret, banteng. Halaman keenam, sret, jaranan. Halaman keenam, sret, ehoi. Gimana ibu? Langsung atau ditunggu? Saya tunggu malaikat, bagaimanapun dia suami saya. Dulu waktu di dunia kami susah berdua, sengsara berdua. Sekarang mau ke surga, mau enak saya sendirian. Istri macam apa saya? Tetap saya nanti. Lagian dulu saya udah kadung janji sama suami, ku nanti dirimu di pintu surga. Dasar emang istri setia. Kulo mboten saged lho malaikat pisah kalih bapake, wong kulo kalih bapake niku mulai Joko loro kalih Prawan loro. Kau waget malaikat krungu istilah Joko loro Prawan loro. Takon lho, Bu, kok Joko loro Prawan loro? Apa dulu ibu ketemu bapak di rumah sakit? Iya malaikat, kita dulu ketemunya di rumah sakit. Dulu ibu sakit apa? Sakit ginjal saya malaikat. Terus bapak waktu itu sakit apa? Bapak ginjal-ginjal. Bapak lek sampean tanggung jawab dinteni, Pak. Mentas bareng mlebu swarga. Tapi lek sing lanang gak tanggung jawab, sering zalim kepada istrinya. Sering berbuat tidak adil kepada istrinya. Sering bojoki bojone. Duit-duit telung juta yang ngomongnya 1,5 juta, sing 1,5 juta kayak no rondo. Sorry bapak, kalau memang bapak seperti itu, besok di akhirat ibu mau masuk surga ditawani karo malaikat. Ibu udah bisa masuk surga, tapi maaf suami ibu sementara masih dihukum di neraka. Gimana ibu, nunggu suami dulu atau ke surga langsung? Maka dengan lantang ibu akan menjawab, langsung aile ke sawen. Kan dene sering ngrungu ceramah kul huwaile. Meneno akhirat dipraktekno. Jare malaikat, Bu, lah kok langsung terus bojone sampeyan ya apa, Bu? Jarno bonyok ya wis. No aku sering dilarani biyen ndek donya kok ngono. Ngono. Bapak sampean modele kok nelongso ngono, Pak? Apa yang modelmu kaya ngono iku? Siap-siap ditinggal. Bojo sampean ngibrit dhisik. Takoni malaikat, Bu kate nanti swarga. Bojo sampean jarno bonyok. Nang sampean melu sapa? Melu Pak Anwar Zahid. Ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Atau sebaliknya. Waktu di dunia suami lebih ahli ibadah daripada istri.
amal suami lebih banyak daripada istri, pahala suami lebih banyak daripada istri. Sing lanang ahli tafakur, ahli zikir, ahli ibadah, ahli taqarrub, ahli berjuang. Sing wedok gak blas. Sing wedok senengane nonggo, ngrasani mitnah, ngumpat, ndatundat, adu-adu, tumbak cucuan, omongan kene didol merono, omongan kono didol merene. Wis kaya kelakuan ibu-ibu kerajaan lah. Lagi malam hari suami pasti bangun sholat malam, istri dibangunin nggak pernah mau. Kan kalau ke rumah tangga yang sakinah itu seperti itu tandanya. Suami istri rajin sholat malam. Salah satu alamat, salah satu tanda dari keluarga yang sakinah, keluarga yang barokah seperti itu. Sebagaimana dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau mau bangun, halo. Kanjeng Nabi niku yen badhe mapan sare, janjian kalih garwane. Kok tangi dalu nggih salat nggih. Kenyane aku tangi dhisik jenengan digugah, kok yen jenengan tangi dhisik kula digugah. Nggih, ngono. Kula kalih bojo kula kadang-kadang ya ngono. Yo kadang-kadang sih Pak, wong kula niku jarang kula ten dalem bengi kaya ngeten niki. Omahe kula ndugi ngriyo paling jam 3:30 subuh, sering saya jam 3. Kalau lagi di rumah pas sonten ngoten. Bade mapan turu ngoten niku bojo tak omongi, sayang. Mbok. Kok guyumu kok kaya gak percaya sih model. Aku sampai saiki nyeluk bojoku sayang. Ora ngandel ya wis. Itu ajaran Rasulullah. Kanjeng Nabi, ya Humaira, wahai Simrah delima. Kanjeng Nabi pesan, bapak para suami, panggil istrimu dengan panggilan terbaik. Layani istrimu dengan pelayanan terbaik, kalau memang wajahmu bukan wajah yang baik. Rupane ra payu digadekno. Gelek ngelarakno, nyeluk jenenge langsung ton, ngono kuwi. Jongkrokno ae Bu lek wong lanang model ngono. Gak mesra blas. Nane aku yo praktek ngono. Sayang. Engko bengi tangi nggih? Nggih. Jam pinten? Ya sedengane 2:30. Nggih. Mangke lek aku sing tangi dhisik sampean tak gugah. Mulai sama tangi dhisik aku digugah. Nggih. Janji? Janji. Kemarin ngono terus jentianku tak dokno. Ayo janji. Batek-batekan jentian. Ngono. Ora ngandel ya wis. Diomongi teman-teman kok. Bahkan Rasulullah kadang-kadang kalau bangunin istrinya surprise, kejutan. Jadi masuk ke kamar, istrinya sare, ngoten niku bawa air segelas, kemudian jari jemari Rasulullah yang mulia itu dicelupkan ke dalam air di gelas itu, percikkan ke wajah istri beliau, biur-biur dikit, kaget mestani. Kadang-kadang surprise, aku yo tahu praktek ngono. Lho kula niku lek ngerti ngoten niku sekali-kali tak praktekne. Melebu kamar tak kawane banyu sakilas tak celup ning tak banyu fir fir kaget kan dene tangi cengkel aku lungo aku dicawotot pipiku ah ngono wis saweneng aku langsung. Nah iya mulane bapak sekali-kali bikin surprise sekali-kali sampean praktek tapi ngapunten soalnya bojo sampean tangine kan rodok ndablek ya banyune aja sak gelas sak ember ya siramno. Oke, udah janjian kayak gitu. Lagi malam, suami bangun, wudu, sholat. Maunya istri digugah. Ayo, bu. Tahu ya apa cara kene leh nyeluk ya, Dek. Wong kene saiki wis mah. Wong kene kan mama to saiki. Lho iya kan? Ya dulu Pak, Bu itu dulu. Kalau orang kerajaan sekarang udah beda. Suami manggil istrinya mama. Istri manggil suaminya papa. Wong kerajaan itu mama papa. Iya, jadi ono ibu-ibu omahe kerajaan ini arep nekani pengajian muslimatan. Acarane kan habis zuhur jam 2. Menunggu jam 7 isuk wis pamit bojone. Mesra nenek pamit. Papa. Mosok lanang yo setel. Napa mama? Nanti habis zuhur mama mau pengajian, Pak. Mama pamitnya sekarang aja ya, Papa. Takutnya nanti enggak ketemu Papa, keburu Papa berangkat deh. Kan nanti habis zuhur Papa mau berangkat golek rosokan. Aku jan jembek ngrasakno saya. Hati-hati lho Papa itu di peluruan tempat sampah itu banyak belingnya itu.
Nanti kalau kaki papa kena beling gimana, yuk. Kalau dapat umplung yang bagus bawa pulang ya papa. Wis saiki jan kok. Wis janjian. Halo. Halo. Janjian lagi malam. Aku kok mbok sentak to, Bu. Bojoku lek gak tau bentak aku. Nontok jam terus jare. Bojoku gak tau bentak aku, ngono kene mbok bentake. Oke, suami bangun. Sekitar jam 2:30, istri dibangunin. Ayo Bu, Bu. Ayo tangi. Ayo salat. Mau jare njaluk digugah 2:30, ayo tangi. Gak tangi, mau let tok. Jam piro to, Pak? Setengah telu loh ya, setengah telu. Mau janjiannya 2:30, kata tangi, ayo tangi. Setapa, setengah telu, setahan judul engkas. Turu mana? Suami sholat, zikir. Begitu jam 3 dibangunin lagi. Ayo, bu. Ayo, tangi. Mulet tamian, Pak. Saya tahu, gegerku, saya loro kabel. Saya namun judul engkas. Turu mana? Ya Allah, suami sholat, zikir sampai terdengar tarhim. As-salatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Kok gak? Apa enak suaranya? Dapak gak enak, gak laris bro. Kuka, bujane. Bu, tarhim lho ya. Ayo tarhim, ayo tarhim. Engko mumpung sik ana waktu lho ya, engko telat waktu entek. Ayo. Pancen sing lanang ki yo sabar, yo telaten, yo ikhlas kaya aku. Nang kaya sapa? Kuka. Sik pancet gak kelem nang apa nanggung tarhim. Wah. Turu maneh. Sing lanang sholat, zikir, bahkan sampai terkumandang azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Azan kuka. Ma. Azan, ayo jamaah subuh. Mau yuk kak. Dalu gak sholat dalu saya ayo jam. Itu pam saya azan mari azan saya pujian model ini pujiannya tawawong. Turu je kober ngelok no pujian ni model tawawong. Ini bang wedok gak tepak. Ini kira gak bang wedok kerajaan ni gak no model. Musa kober ngelok model mari no saya sabar. Saya gak gelem tangi. Ya Allah, suami salat qabliyah subuh. Qabliyah habis itu zikir. Saya tinteni karepe wis gak apa-apa wong jareke masjid cedhak ae. Qomat gaugah wudu jerantal ngono. Tinteni sampai tekan qomat pisan. Iqomah. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alal salati, hayya 'alal falah. Qad qamatish salatu, qad qamatish salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Kayak qomate masjid kerajaan nggih. Preketek komat di masjid kene Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatish shalah qad qamatish shalah Allahu akbar la ilaha illallah iku wis paling apik ya san yo ora pelecehan yo ngono temen kok. Sampai tekan iqamah, istri dibangunin sama suami.
ma ayo dek ayo bu ayo utuh jamaah kok mata sok mata to panu wis kadung ngono tak meneng berangkat to turu maneh. Suami berangkat jamaah subuh, istrinya melungker gak tangi-tangi. Sorry ibu, kalau memang kayak gitu, besok di akhiratnya bapak masuk surga dulu. Ibu kendel dihukum ten neraka. Iso mentas, iso non neraka salawase. Nek wong lanang mau akeh mentase. Bapak sama kok bapak mau masuk ke surga juga gitu, ditawarin sama malaikat. Bapak sekarang udah bisa masuk surga bapak, tapi mohon maaf bapak, istri bapak masih dihukum di neraka. Gimana bapak, nunggu istri atau coba menu baru? Jenengan ditawani pak, ngerantos garwane riyen, nopoten swarga langsung, kira-kira bapak menjeng jawabnya pripun pak? Ini wong lanang ya ora usah ditawani. Malah malaikatnya dilok-lok no. Langsung ya napa ngenteni barang malaikat tok goblok ngono. Kaya opo ngenteni jare malaikat. Lah terus bojomu kuya opo? Gampang, Bro. Enteni nang kono, engko nek nyusul ya ditampani. Lah kita kan enggak ingin seperti itu. Kita kepenginnya bareng-bareng, betul? Mulane ayo perlakukan itu wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr wa tawasau bil marhamah. Itu berlaku dalam seluruh aspek kehidupan. Lebih-lebih dalam kehidupan berumah tangga. Mila estu pesan dalam ibu. Yen wonten pengajian kados ngaten menika ibu, bapak diajak. Soale nek urusan nekani majelis taklim pengajian ibu-ibu lebih rajin daripada bapak-bapak, betul? Lah lek wonten pengajian ngeten niki bapake dirayu, Bu, dijak ngaji. Pak, ana pengajian, ayo berangkat, Pak. Aku kepengin mlebu swarga bareng sampeyan, Pak. Engko nek aku berangkat pengajian, sampean gak berangkat pengajian meneh awak dhewe pisah aku ning gone swarga sampean ning gone neraka ya apa, Pak? Aku sayang karo sampeyan, Pak. Aku mau pisah karo sampeyan. Buktine biyen sing nglamar aku ya wage sak pirang-pirang, Pak, tapi gak ono sing tak trimo ya sampeyan, wong aku seneng karo sampeyan. Aku mau dinangka sapa-sapa mulane aku kepengin awak dhewe enak ning gone donya sok bareng-bareng ning gone akhirat mlebu swargane bareng. Lah nek saiki berangkat pengajian terus meneh, sampean ora berangkat pengajian awak dhewe nokono meneh pisah aku ning gone swarga sampean ning gone neraka terus ya apa nasib awak dhewe, Pak? Mosok sampean dirayu. Siapa ngomong ngombe? Angkitmu sapimu. Mosong rada alus titik kok. Kuwi ngomong diunjuk riyen ngono ora iso. Jan gak duwe tata krama wong ngene. Ngerti wong ngene gak berangkat mau aku. Oh wes demangane dilokno ngono tak dongani ae. Halo, diajak. Bapak juga begitu, bapak. Lek badhe sholat jamaah di masjid, istrinya diajak. Ngapunten, kula mboten kakean dalil wis. Tak dalilono paling sama nyurat dunung. Senak kaya pengertian ngeten mawon nggih. Senak ngene ngaji zaman saiki kok. Oke, kalau mau sholat jamaah bapak, ibu diajak. Dek, ayo jamaah dek. Gak jamaah meneh awak dhewe pisah kok aku ndek swarga widodarene ayu-ayu lho ayu. Ayo. Lah men mbak aku mau ditinggal, mosok sampean kok tega Pak ninggalno aku. Yo gak jenenge bojo, tapi nek kepepet yo. Usahakan berjamaah, oke? Oke. Hasil utama wis waktune karena waktunya terbatas ya. Hasil utama, iya aku siapa ngalih mana bu, sama nunggu hasil, yo bu Joko ya gak tau makso-makso aku, sama makso-makso ancan ya resiko dari ustadz terkenal nih resiko ini tadi ya. Aku susah teman ini guys, enakan zaman bien ini loro kabeh. Ngapunten nggih. Hasil utama Isra Mi'raj itu kan salat. Yes. Rasulullah itu seumur hidupnya ndak pernah salat fardu sendirian, pasti berjamaah. Hatta beliau keadaan sakit,
Hatta dalam bepergian tetap diusahakan berjamaah. Gelek rewang berjamaah. Kau dengan orang satu orang dua tetap jamaah. Mazhab papat. Iku sing jamaah solat jamaah sunnah gimak Syafi'i sing sama nut. Liane wajib kape. Halo. Ya Allah. Kenapa sih? Gini wes gini. Ringkes saya. Nilai solat kita itu tergantung sambunge ati nang Gusti. Nek sambunge nang ati niku, sambunge ati nang Allah iku akeh, nilai salate yo akeh. Tapi nek sambunge ati nang Allah titik, nilai salate yo titik. Lah nek atine gak nyambung nang Allah, yo gak ono nilaine. Tak baleni. Samane ngrungokno apa ora? Kok mereng-mereng ngono model. Oh yo mbok nek kulinane gaya mereng yo gak ero aku. Mungkin nerangno serius-serius kok. Nilai salat kita lene urusan syariat, sing penting syarat rukune dilakoni, sing batalno ditinggalno, beres. Secara syariat sah, secara syara sah. Tapi nilai salat yang sesungguhnya, kalau kepengin dapat nilai, nilai ku biji. Biji ku nilai. Nilai ku biji. Lah biji ku iya, itu tergantung sambunge ati nang Gusti Allah. Lek nyambunge ati nang Allah akeh, nilai salate akeh. Tapi lek nyambunge ati nang Allah titik, nilai salate yo titik. Lek nek gak nyambung blas, yo gak ono nilaine blas. Saiki aku takon, jawab sing jujur, nek gak jujur aku mau nerusno. Sampeyan salat, ati sampeyan sambung temenanan karo Allah, ati sampeyan eling temenanan karo Gusti Allah, iku wis ping pira? Ping pira? Ayo belas kok. Belas. Kate salat iki koyo yo oleh nata ngadege iso ditopo to ngene ngene. Iku sik nepakno sarung, nepakno klambi, nepakno kopiah. Usholli. Ngomene ngene ngomwe. Aku nang salat koyo nunggu kudu jengklang rasane. Ono to kate salat umek lek ono terus nepakno ngene. Usholli. Fardol usholli fardol takbir ini alus Allahu Akbar nyaris tak terdengar. Coba maca iftitah yang kabiro walhamdulillahi kathiro hudan terus subhanallahi bukrata wa asila wartali bosok tenan iki rasane. Allahu Akbar. Regane wis murah, kena udan sisan. Ya Allahu liman hamidah, panen pora meneh. Allahu Akbar nang bondone tau tangan kabeh. Allahu Akbar diatur ngene bongko temen dirasane. Allahu Akbar. Ki ulane ki akeh wong duwe gawe. Allahu Akbar besan yo mana. Tewek yang monak manak ae. Wong salat iki kok berngelokno besane manak. Lho ngono ku gak sampean to, aku yo iya. Lho jujur mawon to. Kapan sih kita salat bisa khusyuk bener itu kapan? Halo. Jujur mawon. Nek kelase wong awam kula jenengan, alah. Ambok serbanmu lo dawane 500 meter. Halo. Jujur mawon, kula nggih ngoten, iki mau salat magrib. Masyaallah, isek jadwale isek loro. Awake kawesel ngono. Allahu Akbar. Wong-wong nunggoki ndek ngarepe kekate ngajak ngobrol ae wis gak ngrasakno awak payah. Yo salat iki kok bermikir ngono. Ya Allah liman hamidah ngomong dilu gak apa-apa. Roh wong awak payah ndak karuan tiak ngecopros ae ngono. Karena aku mau istirahat, terus usah diganggu. Pakai lungguh tok ini gergeten aku. Ini seru waktu, dibagi waktu ini. Aku tambah dicak ngomong akhirnya wayang ngaji pekoh gak iso ngaji. Makanya kadang aku dilokno jarno, dilokno angkuh, jarno, dilokno sombong. Sakarepmu aku. Yang penting tujuanku apa? Aku kepingin istirahat cukup, nanti waktunya ngaji iso maksimal, fresh.
Lagi teko digerutuk wong sak pirang-pirang dijak ngomongin, mriko panenan napa, mriko musim napa. Aku rasane ngono. Paling ra seneng aku. Ngomong yo ngomong diluk ae. Sampai ke bawah nggone salat ngene. Jarno aku diarani angko ngurus nek aku. Yang penting tujuanku apik, ngono nek aku. Nyindir panitia-panitia kuwi lho sing tak sindir. Ini perlakukan bukan hanya kepada saya, sinten mawon, lihat kondisinya. Kalau perlu ketok payah, golekno dukun pijet. Lah ngono. Ora cerdas blas modele kok. Lho nek saya ngomong tak omongno apa anane, daripada gak tak omongno aku grundel dadi dosa. Lho. Omongno nek aku nyantai aku. Ora seneng ya wis, ra mbok undang neh, ra paten. Saya tujuannya baik kok, ini kritik yang membangun. Pak Lurah tadi kan kayak gitu. Ngono loh maksudnya. Nanti-nanti lagi ini untuk evaluasi kan ngono. Sampai ke bawah nggone salat temen. Ya Allah subhanahu wa taala. Allahu akbar. Sangune sumbut pora ngono Ustaz. Loh, ini maksud saya menceritakan seperti ini ya, ayo dipundut hikmahe, dipundut manfaate, betapa sulit kita sholat khusyuk itu. Gimana apa mboten? Jujur mawon, angel. Mulane aja seneng sholat ijen kaya khusyuk sholatmu. Lah nek ijen gak nyambung nang Allah blas ngono kuwi gak ono nilaine. Lah terus ya apa? Ngalahi ngusul kono lho ndek masjid, ndek musala, ndek langgar. Engko gak khusuke sampean dikatutno sing khusuk-khusuk kae. Khusuk titik ngelumpuk dadi siji dadi khusuk akeh. Enake wong jamaah ning kono iku. Gak khusuke sing salate gak khusuk, malah katut sing salate khusuk. Iku enake jamaah fadhile Gusti Allah ndek kono wong sing gelem salat berjamaah. Sak masjid gak ono sing khusuk, imame tok sing khusuk. Kuwabeh katut khusuk. Nyetrum modele jamaah iku. Imam gak khusyuk perkara utange akeh umpama ya. Umpama. Nyanggetmu nek imam terus gak duwe utang ngono. Doae rata-rata imam tambah ora patek nyambut gawe kok. Enggak iya. Njagakno berkat. Ngono wong-wonge gak pengertian ngundangi kenduren kon tahlilan petentengan selawate klutik 5000. Lho imam kok gak khusyuk? Ana salah sijine makmum sing khusyuk, kabeh kesetrum malah dadi khusyuk. Enak yo, malaikat iku lek nyatet wong salat jamaah borongan. Dadi ana sing ketok khusyuk sito, ngoten karo malaikat langsung ditulis khusyuk kabeh ngono. Tanda tangan jedhok, stempel jedhok tanda tangan tutup buku, istirahat deh. Lho, bocoran informasine ngono. Malaikat itu ana wong salat jamaah seweneng. Catetane kan ringkas. Ketok ana sing khusuk siji langsung tulis khusuk kabeh. Wis ngono, tanda tangane setempel dok tutup buku istirahat. Jadi iku enake apa meneh dadi makmum? Wis ta, masih salate gak mbejaji kaya salatmu, ya. Ya salatku barang. Nek gelem jamaah dijamin mbejaji, dijamin apik. Apa meneh dadi makmum? Enak. Makmum iku gak mikir. Makmum iku santai. Ora mikir, kari manut imam to. Imam ngadeg, melu ngadeg. Imam tangane dijunjung, junjung dhewe. Imam sendakep, melu sendakep, santai-santai. Mbok imam maca takbiratul ihram nganti petentengan. Allahu akbar. Makmum santai. Allah ben. Imam ini maca Fatihah meteng-teng nganti otote gulu sak linggis-linggis. Bismillahirrahmanirrahim. Makmume santai men. Ngono kok rebutan dadi imam lho. Ngono kadang ngono iku rebutan dadi imam. Berangkat jamaah bareng tekan masjid wis diimami wong, balik mulih ngono. Semauring mun sapa wani ngimami. Iku imam kocok ya ngono iku. Jarno muring-muring ya wis wong ora ngurus lek aku. Dae kok. Halo. Ngono. Santai makmume. Imame meteteng alhamdulillahi rabbil alamin. Cere makmum biarin.
Ar-Rahmanir-Rahim. Makmum, emang gue pikirin. Nyantai mbok sampai imamnya doanin. Makmum kari bodoh, amin. Amin. Nah imam metenteng, Allahu Akbar, melungker, melok, mefer, melungker. Imam nyengongok, melu nyengongok. Imam jungkel, tututin jungkel. Imam lungguh, melu lungguh, imam jungkel meneh, melu jungkel meneh. Nah, imam tangi, Allahu Akbar, makmumnya santai, mefer. Jarno imamnya metenteng ya wes, doanin. Makmum kari bodoh, amin. Santai. Ngono ae lho ndek buku catatan amal. Iku karo malaikat wis ditulis nama Sukadi. Alamat kerajaan Pesanggrahan Batu. Lho, amal salat berjamaah. Pahala 27 derajat. Keterangan khusyuk ngono. Catatan yang buku lho keterangan khusyuk. Padahal Kang Sukadi lho kari bondo. Amin. Iku catetane wis khusyuk setempel blok resmi tanda tangan malaikat. Mangkane wong gak gelem salat berjamaah ku bento. Bento. Nang upahe luwe akeh. Padha salate lek ijen oleh siji lek jamaah oleh piro? Lho, 27. Dalile apal kabeh wong krajan. Sholatul jamaah di afdol musholatil fadhi bi syafa'i 20 darajah. Nah aku ane asline nek dalil yo nyaman, Bro. Tapi sing adepi sampean-sampean gak apa ngetokno dalil. Aku moh dadi wong pamer-pamer. Ana wong pidato modele pamer pengetahuan kan ana to. Kawaya. Ini menurut kitab ini begini, menurut kitab ini begini. Kawaya. Dibukakno temeni padahal yo gobek-gobek ngono. Aku kenapa saya enggak sering-sering mengucapkan dalil? Kenapa? Satu, aku gak apal. Nah, jujur toh aku. Tapi lek karo sampean-sampean insyaallah ya saya tetap menang aku. Enggak apal sing ndakik-ndakik ngono kuwi lho maksude, yang buka sik ngono to. Tapi sing nek kaya pengertian-pengertian kan genah. Ya, halo. Lek salat ijen oleh siji lek jamaah oleh piro? 27. Ngono ku sik ana sing kok berbantah. Alah 27 ae kok gak pengen. Ancen contone cilik, mulane sampean ora pengen. Contone cilik mok 27. Ayo coba digedhekno contone lak mundak pengen. Nek ijen oleh 1 juta, nek jamaah oleh piro? 27 juta gak yo sepeda motor loro iku. Bati-bati jamaah. Gedhekno maneh contone, tambah kepengin maneh sampean. Ijen oleh 10 juta, jamaah oleh piro? 270 juta mobil anyar, Bro. Kandhane kok gak gelem jamaah iku bento. Kenapa sih? Di masjid-masjid kita dipasangin beduk sama orang tua dulu. Iki lek mbok geleki kitabe gak kira ketemu. Gelekno kitab fikih sing ana takbir wal beduku utawi beduk ora ngirono. Tapi rata-rata di masjid kita dipasangin beduk itu filosofi ajakan untuk sholat jamaah karena pahalanya besar, fadilahnya kata ben gak ditinggal no. Masuk waktu sholat isya umpama beduk ditabuh tong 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 dung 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 kan mandang suaranya mantep sing tiga beduk ini lulangi sapi lanang donek lulangi sapi wedok sing tiga beduk suarane seje onok jebrake modele tong tong brak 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 tong brak seje lho nguyuwe iki lho gak podo sapi lanang ngoyo kan iso gak angka 8 iso iki angka 6 iki angka 3 kena iki huruf D huruf B kena bareng kecandak kan keterak uyuhe sapi wedok rusak angkone korat karet yes ngono. Niki ini ada filosofinya. Halo. Halo. Sapi sing sampean guyu apa? Sapi. Ini filosofinya apa? Beduk ditabuh ngandani, "Hei, wong kerajaan, hei wong pesanggrahan, ayo wis manjing waktu salat isya ayo jamaah di masjid, tinggalen TV-mu, tinggalen gaweanmu sik sementara."
Ayo ayo salat jamaah eman rek ganjarane 27 derajat. Iki lho masjidmu jeh kotong tong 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 masjidmu kotong. Ayo diseni 27 derajat. Wis kandhane ngono gak ono sing berangkat. Jare beduk. Oh wong kerajaan iki dok gendeng deng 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 gendeng. Iki beduk sik gak trimo dibaleni tong deng masjidmu kotong iki lho gendeng. Ya wong golek kiai sak Indonesia iso nerangno ngene iki ra ngarah petho. Halo. Subhanallah. Pramila saking menika para bapak, para ibu, para sederek, para gendeng-gendeng sedaya ingkang kula hormati. Embo. Lho Pak, wis sorry, wis jam 10. Wis gak iso dinyang jam 10 iki. Ngundang dhewe. Pun pokoke niku pesen kula. Muga-muga wonten manfaate. Wis sampean tarik kesimpulan sendiri dari keterangan yang saya sampaikan. Wong anggere gelem jamaah desa iku kapan salate jamaah makmur tegese rame, insyaallah mangke desane barokah. Wonge rukun-rukun gampang tatanane. Tapi yang jamaah salate niku kok sepi. Ruwet biasane tatanane. Mun sampean titeni mawon. Dereng keutamaan-keutamaan yang lain insyaallah disambung kapan-kapan yen pinanggih meleh. Sedaya khilaf, sedaya salah mesti wonten nyuwun gunging pangapunten. Mugi-mugi ngaji dalu menika dibarokahi Gusti Allah. Ala hadin ya wala kulliyatin shalihah bi jahin nabir rahmah syafil ummah. Ala man nawaina wa ala man nawbi salafun salihun bi sirril asrar bi asrari sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وصلتنا صلة مباركة تفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال يا مفتاح يا مفضال اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم أخيرتنا ولا تسلب وقتنا زعي إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين استنيون بانابونتن وفقنا الله واياكم لما يحب ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.